Sawang kono mara dayoh ning omahe wong sugih kok ming kathokan training. Nek sing mburi mono ya rada lutung. Nganggo sandangan mongko tak sawang sandangan kesatriyan sajak sing mburi kuwi satriya. Ora mengko sikik Mas, sampean kuwi sapa? Ana menungsa kok nuwun sewu, matane amba, mongko cangkeme nduwer. Sampean sapa, Mas? Dan piye, Gong? Kuwi wong ki sugih sithik kok kementhun, Mas. Tanpa taliwara moko panjenengan kalih kula mriku dereng tau tate wanuh. Dereng tau tate kepanggih. Nembe sepisan menika kula kepanggih kaliyan panjenengan. Lah kok sampean ngendika napa kula lali karo sampean? Monggo nuwun sewu. Lek sampean ngundang jeneng kula niku jangkar. Jangkar piye? Ming trak-truk. Monggo kula teng mriki niku sakniki juragan. Kowe juragan ra saiki. Hah? Kowe aja ngilang-ilangi lho kowe. Kowe kok kaya ora kenal karo aku, kowe kok ngarani nek aku lagi tepung karo kowe sepisan iki. Kowe aja waton bisa ngucap ngrasani sing gawe lara atiku. Ora mungkin sampean niku sinten? Bagong. Heeh. Bagong. Sing pundi? Alah truk kowe kok. Ngono nek aku kowe nantang sing di omah mengko bodikate sing maju wae. Lah sampean ra cah digdaya. Lho lah iya, lho lah nggih. Ora kok sik, sampean kok ngendika nek Mbah Sanaku sugih lali karo sedulurku, sik aku ora tau ndek sedulur kaya sampean iki, Mas. Wah, jan wis repot kowe iki. Iki nek Bagong nek. Bagong niku sinten? Bagong ki anake Semar. Lho, kula niki nggih anake Semar niku. Wah, kowe iki kowe anake Semar nomor 2, aku anake Semar nomor 3. Weh. Walah. Bagong ta iki? Wah, walah, kowe kok iso kere terus Bagong. Wah. Piye iki? Ayo kere wong ya aku ora mbok jak mukti. Ora engko sik. Piye kabarmu rak ya apik-apik wae to? Apik. Wah, jan wis kene ngrangkul aku kene. Oh, jan wis ora ambumu wangi wah. Aku kok ya ajeng mambu pertalit wae ta. Aku kulaan terus ben esuk kowe ra. Slamet to le sowanmu. Heeh, wah jan aku pangling. Aku ya pangling. Kowe kok ana Petruk kok apa sandangane mampir kok rupamu ya isih elek. Hus. Kowe ra elek-elek oke sugih, bojoku 7. Wedian, Den. Piye? Kula mawon disaingi niki. Ha piye? Bojo kula mawon mulih ngalor niku. Ha seprene urung bali. Dereng, kae niki Petruk mah bojone dadi 7 wedan-edan. Ditundung mergo gawe keluputan karo bapak, gawe gelatine bapak kok. Malah iki teko ning negara sabrang kene kok iso ndek omah gedhe kaya ngene. Anu, Truk. Apa? Iki Ndara Antasena iki kowe kelingan ora jaman biyen. Kowe gulang-gulung ngulon ngetan ngalor ngidul kowe bareng karo Ndara Antasena kowe kelingan ora kowe? Ayo kelingan ning biyen Ndara Antasena ki ora tatonan kaya ngono kuwi. Ayo karang ya le genco mundak pangkate kok kedan ki. Iya. Kelingan ora kowe? Wah nggih kemutan to nggih. Wah Raden Antasena. Heeh, Truk. Weh, ajeng mboten iso basa sampean. Ayo pancen aku ki satria sing tunggal kewarisan. Dadi aku diwenangake ora basa karo sapa wae. Nggih. Wilujeng rawuhipun slamet. Bekti kula katur ya tak tampa wah. Nadyan kowe wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda ning kowe ora lali ngaturke pangabekti kang ursane Bendara. Nggih. Kula rak riyen nggih kemutan jaman nalika tesih dados panakawane sampeyan. Heeh. Kula mesti dadi bature sampeyan. Lah iya nggih. Pun prayogiaken Raden Antasena. Ya. Kaya ora kurang kepenak sowanku Truk. Wah jan iki omahmu apik tenan. Kesatran Randu Gumbala kowe kalah. Agek piye, Gong? Piye apane?
Omahku wis kaya ngene apa ge omahmu isih ajeg mambu telek pitik terus. Kowe mbok ya aja ngilang-ilangke dumeh ning ngarepe bojomu terus adine mbok sia-sia. Semelang aku gendak Purantawati meneh. Oh nyatane kowe iki wis konangan ping 3. Wah konangan ping 3 kae. Tapi tekno wong ya padha geleme kok. Lah iya ning ra ora sing sak mestine ono Mbak Yumu. Iki Mbak Yumu dhewe. Mbak Yu kae. Wah iki mulane kok Petruk saiki le lunga karo bojone terus saiki dadi sugih kaya ngene Gong kowe ora. Ngene, Truk. Piye? Anane aku sowan rene karo Ndara Antasena ki aku rameng wong loro, aku rameng ijen. Aku rameng karo Ndara Antasena tok. Ning iki aku nggawa wadyabala sak pengadeg saka negara Ngamarta. Heeh. Ya saka Karang Kadempel. Aku nampa utusan saka ngersane Bapak. Bapak sapa? Bapak awake dhewe. Semar to. Heeh. Iki aku napa dawuh saka Bapak Semar, Bloko Suta wae. Kowe aja piye-piye nek aku ora basa karo kowe, kowe aja piye-piye nek aku ora tata krama karo kowe. Mergo kowe dadi juragan ki rak nek nang kene. Nek karo anak buahmu, karo murid-muridmu, karo karyawan-karyawatimu. Iya. Nek kowe karo aku, kowe karo adimu, kowe kan biyen Bagong karo Petruk kowe ora tau kok sing jeneng do saling basa membasa kowe ora tau. Terus karepmu nampa ngomong kowe omong nek nampa dawuh saka bapak ki. Ha iki ngene. Bapak ki dawuh karo aku, Bagong, wis 40 taun kok aku ora tau ngerti glibete Petruk wiwit jaman Petruk tak tundung saka Karang Kadempel lunga karo anak bojone. Saiki 40 taun aku tanpa ditunggahi Petruk ki aku ki kangen. Mergo kanan Karang Kadempel sepi nek ora ana Petruk. Lah kula nggih, aku ya terus muni ngene, Truk. Piye? Kowe muni kowe wangsulaning bapak piye? Aku ya muni ngene. Lah cengelmu kuwi, Pak. Bapak to ngono kowe. Heeh, kowe ra ya apal to karo aku. Ken biyen aku karo bapak ora tau kok sing jeneng ngajeni. Mergo ila-ila jare daplok. Bagong ki ra bakal iso kuwalat nek karo Semar. Terus ya aku ya sageleme dhewe karo Semar. Ha cengelmu, Pak. Petruk ora enek to anggap ora rame. Lah rumangsamu aku bendina urip karo kowe iki apa? Kira-kira kowe iki ra bersyukur apa kepiye? Neng bapak terus wangsulan, aku ki wis 3 dina iki kebayang-bayang Petruk. Tulung golek ana saiki Petruk dangkane ana ngendi, papane ana ngendi, nek mati ya tuduhno sareane ana ngendi, ning nek urip ya Petruk bayangan ning Karang Kadempel meneh. Lah iki mula aku anane aku arep rene iki aku arep mboyong karo kowe, Truk, Bloko Suta. Nek umpama sowanku iki ming dhewe mesti ming tok paido. Jalaran kowe iki nek wis sugih, kowe ndedek sithik terus gembela sirahmu gleleng pacakmu. Kowe terus lali karo sedulur. Apa meneh nek aku sowan mrene dhewe, mongko kanthi kanan omahmu sing apik, bojomu cacahe 7. Mongko ayu kabeh, kok gedhe-gedhe kabeh. Apane, Gong? Anu karepe iki lho, Ndara. Oh, lah iya. Nek aku rene ra mung tok sepeleke, nek aku sing rene tok ra mung tok sepeleke. Mula aku nggawa Ndara Antasena, aku nggawa lancur-lancur Pandhawa, malah aku uga didherekke karo Sinuwun Baladewa. Ha saiki kowe muni ya. Kowe kira-kira nek kowe isih tresna karo bapak, kowe isih pengen males budine bapak, nek sartane kowe kelingan karo lelabuhane bapak ning kowe biyen, jaman kowe cilik nganti gedhe dimuktekke, nganti saiki kowe ditundung bapak. 40 tahun sing kepungkur kowe melayu ning kene, kowe saiki wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, bapak mbutuhke karo kowe leganana, kowe tak boyong bali ning Karang Kadempel, Truk. Jaja montap lir kinentap duka yayah sini epi. Petra kocang ondarandir ona anggarot kanan riwe kumri
bocah ing rawis yen sinabet marang sagedeng urip dadi ana Wela ya jagat pangestu ora wahyu Bathara jagat ya bandaku ya jagatku ya doyaku ya amal-amalku dhewe Gong piye aku nampa aturmu iki kok ya serik sak jerone atiku sik kowe aja ngilang-ilangi karo lelabane bapak lho kowe kok sajak nesu bareng aku omong nek bapak mbutuhke karo kowe arep tak boyong nang Karang Kadempel hah kowe kaya ora rena atimu kowe iki janjane sugihmu ki sugih berkah apa ming sugih muspra tanpa guna ta terus sik Duk ana ning mburi kono ning mburi kono kados pundi wis ning mburi kono iki rembuke wong lanang wong wedok ki ora pareng nek melu rembuke wong lanang ya wis ayo ya diyo monggo ayo iki rembuke wong lanang ora entuk dirungok iki rembuke wong lanang ora entuk dirungokke batu-batu iki do arep kerengan apa kepiye batu-batu wis ana ayo do ning mburi kono ayo do ning mburi yo Dik yo ayo Mbak Yu ha kono-kono do ning mburi kono do udut-udut apa kepiye kono wedok kok kon udut ora wis Kang piye nek kowe arep mboyong karo Petruk arep tok jak bali nang Karang Kadempel sepurane aku ora iso. Lho. Masa? Bloko soto aku ora iso. Sebab apa kowe muni ora iso, ha? Kowe aja ngilang-ilangi. Bapak ki butuh karo kowe. Bapak ki sing momong kowe wiwit kuncung nganti gelung wiwit jambang nganti celaprak bapak ki nguripi karo kowe. Kowe nek ora ditemu karo bapak kowe wis modar. Modar ya men. Sing ngakon sapa Semar kok dadak nemu karo Petruk? Hah? Saiki apa kira-kira Semar ora ngelingi nek jaman nalika ana lakon Petruk tundung. Aku ditundung nganti keloro-loro, atiku keloro-loro rasaku. Bojoku dikepiyekke karo bapak Semar. Semar mula sara kepiye karo Petruk, aku keloro-loro gong aku ora sudi, aku ora iso nek tok boyong. Wah, ya saora-orane kowe iki ya asung bolo bekti sartane kowe iki males budine wong tuwa. Ora iso. Nek kowe arep mboyong karo Petruk, gandeng Petruk kuwi mbiyen lelu saka Karang Kadempel kanthi kahanan sing keloro-loro. Nek kira-kira Bagong utawa satriya lancur-lancur Pandhawa sing arep mboyong karo Petruk neng Karang Kadempel, kudu ngrasake keloro-loro kayata dene Petruk mbiyen ingkang ditundung saka Karang Kadempel. Truk elinga truk. Betul kok. Wela. Kowe iki dinengke kok malah saya ndodro. Anane kowe mbiyen ditundung ki rak mergo kowe ndelok kuluputan karo kakekne Semar. Nggih. Pancen bener. Pancen bener, Raden. Rikala semanten kula ndek keluputan kalih bapak, kula gawe gelo atine bapak. Nganti rikala semanten kula ditundung kalih bapak mergo bapak wis emoh nyawang rai kula. Kuwi rak perkara biyen. Ngono. Perkara Semar nundung karo kowe kuwi rak wis perkara sing wis kapungkur. Wis 40 taun sing kepungkur. Lah saiki Semar wis menehi pangapura karo kowe minangka anak kudune ya gentenan njaluk pangapura karo Semar. Mergo mbok menawa pangapuramu nalika semana ora ditampa karo kakekne Semar. Kowe tak jaluk kowe manuta, Truk. Kowe manuta tak boyong ning Karang Kadempel mesakno karo kahanane kakekne Semar. Heeh. Kowe aja sageleme dhewe lho, Truk. Dumeh kowe wis sugih apa kira-kira kowe iki arep lali karo sedulur. Mergo muktine anak ki mung arep dikanggoke nggo wong tuwa. Bener. Apa sing wis diaturke Bagong kuwi bener, kuwi ora kleru. Muktimu saiki iki ora bakal iso ndadekke berkah sartane ora iso ndayani marang uripmu, Truk. Nek kowe ndek bondo donya kowe kekemul derajat pangkat,
ning kowe lali karo wong tuamu, kowe ora eling karo bapakmu sing gula wentah kowe wiwit cilik nganti kowe gerang, kowe ora bakal iso ndayani tumrap uripmu. Mengkirin. Sampeyan enten mriki jejere ming daya. Kamangka kula niki sing di omah, teges kula sing kedayoan. Ora ana jamak lumrahe dayoh kok arep mboyong karo sing di omah ora gelem diboyong ning dayohe meksa karo sing di omah. Bikat. Napa perlu kula undhake bodyguard sak pengadeg? Kinarya ngruda paripaksa sampean tak kon minggat ora gelem. Ayo. Minggat. Ya wis. Kun. Wah niki mengke malah bodyguard-e metu kabeh niki malah nyemelangi niki. Kowe kok kebangetan timen karo wong tuwa. Oh kowe ora eling karo labuhane bapakmu, kowe ora iso males budine Semar. Minggat. Pun. Petro angger kocap ngoten niku bahaya. Angger kocap bombeng sirahe. Mangka sakniki pun sugih nek jaman riyen mono omben-ombenane mung banyu tape. Nek sakniki pun mumbasan pun duwe dhuwit, mbok menawi omben-ombenane sing gepengan nika menungso ora tatanan. Aku ki sing di omah kok arep di purba karo dayoh. Tumenggung Jaka Rabya kula ten dawuh. Rene, istaken dawuh sedulur. Sesumbar mawalindo pume koncengku malodok kuntur ketok lomembak banyone roko mambang Jaka Rabya wonten dawuh juragan samangke juragan kantong bolong nimbali dhateng sawanipun ingkang abdi pun Jaka Rabya. Kaya ana dayoh loro. Monggo dayohe cenanangan. Mara ning omahe wong, mara dayoh mertamu ora nganggo subasita. Monggo sing cangkeme amba kae mau ngentekke panganan sepirang-pirang. Keparengipun kados pundi? Kae wong loro kae undurna. Nek wong loro kae kira-kira nggawa wadyabala mergo mau sumbare neng ngersane juraganmu omong nek wong loro kae nggo wadyabala sak pengadeg njagane kira-kira aku berguguk ngutha maton ora gelem diboyong ning Karang Kademel. Kersanipun juragan kados pundi? Ning ngerti yo? Anane aku nesu-nesu kaya ngene iki sejatine mung samudana. Oh ngaten. Ya. Sebabipun dasaripun menapa? Aku menawa wis sak pirembugan karo istri-istri nggodha saloka. Nek to aku arep mbangun desane bapak ya desa ing Karang Kademel. Ning aku wegah nek janji wong loro kae ngerti apa sing tak gayo. Tanggap sampun tanggap. Kula mriku apal kalian pambeganipun juragan kantong bolong. Kawit rumiyin panjenengan mriku mboten tau tatit. Kersa menawi badhe dipun biyantu dening sinten kemawon. Lah ya, mergo aku moh nek engko aku wis kasembatan, engko aku wis sukses, aku ora sudi nek aku disengguh karo menungso sing bantu karo aku. Mula aku arep mentas dhewe, aku arep apa-apa aku arep iso dhewe. Isaken dawuh. Budhalo, tunggu isaken dawuh. Nyuwun pamit sak mangke kula badhe ngunduraken dhateng wadyabalanipun sinten mulu? Bagong. Oh nggih, Lurah Bagong. Mbok menawa nggawa wadyabala sak pengadeg sisan wadyabalane undurna. Mergo tak kira wadyabalane luwih sithik timbangane wadyabalane awake dhewe. Nyustaken dawuh nyuwun pamit. Juragan, hati-hati supaya bocah cilik.
Ya. Pancen tak sengaja. Aku gawe samudana ben Bagong kuwi ndek Panyakrabawa nek aku wis lali karo sedulur. Kamangka ora kasunyatane ora kaya sing dipikir Bagong, kasunyatane ora kaya sing wis tak aturke mau. Aku ki lahir batin arep bantu desane bapak, aku arep bangun desane Karangkadempel. Ning aku moh nek nganti Bagong karo Ndara Antasena kae mangku ngerti apa sing dadi kayuanku mergo aku ya moh dibantu. Wong aku wis sugih kaya ngene, aku wis mukti. Kamukten karo tak nggo mulyake bapak males budine wong tuwa tak tata-tata samapta gati sawe gendiri. Maksud
prenenggon ku ngenteni janji iki prasetyan ning ati kadung tresna mring sliramu duh wong ayu lair ing dina lan wektu ing ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuwen nadyan mung tansah gadang ati samaryan sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti cobi jar semoyo wae aku tresna karo kowe tegane atimu saya gawe iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung gandeng sliramu ukuran ning tresna tutup bondo nanging lungiting asmara matur nuwun iya nglaras gamelan Nduk iya Mak iki nganggo gamelan kagungane mbahmu pelem kono oh lah iya kagungane Mbah Legi iya wah aku seneng nek nganggo gamelane panjenengane mergane panjenengane ya mesti nunggoni iya nunggoni ya ora mung trima nunggoni mesti kanca-kanca diciprati oh lah iya ya ming tek kok iki kok urung ah ya urung kok ya panjenengane isih urung wektune kok ya Mak iya ngaturke kula nuwun Nduk iya ngersane para warga masyarakat ing dusun Blado ana ing Kalurahan Patarana Kecamatan utawa Kapanewon Bangun Tapan Kabupaten Bantul kene iya Mak iya bengi iki sowan ngersane para warga masyarakat ing dusun Blado awake dhewe kadhawuhan supayane ya kuwi ya awake dhewe nuruti apa sing dadi pamundhutane para warga masyarakat Blado nggone duweni hajat lan munajat ya kuwi bersih dusun Blado ingkang taun 2020 iki. Oh iya Mak ya. Rangkaian acarane ora ming bengi iki. Ya. Wingi-wingi ya wis diadani adicara-adicara tradisi, kenduri, ritual lan sapanunggalane. Heeh Mak ya. Sartane pengajian ya wis disalurane karo panjenengane Gus Wahid. Iya. Wingi ya Mak ya. Jaman awake dhewe ning tanggal 19 apa tanggal 20 wingi Nduk. Oh iya. Ya ngaturke panuwun Mak ya. Sartane melu mangayu bagya. Merga para warga masyarakat dusun Blado kepareng kaleksanan nindakake upacara adat bersih dusun Blado ing ana ing taun 2020 iki. Oh iya. Ya ora ketang suaraku rada gembrengeng ora apa-apa ya Nduk. Iya. Karang aku ki bladekan 5 dina dadak nganggo prei sedina. Umpama mbacut seminggu ngono sisana malah ora apa-apa awake. Ora iya. Ning ya wis ora apa-apa, sing penting kanca-kanca do sehat, kanca-kanca do waras. Iya. Iya, Mak ya. Matur nuwun. Iki mau aku nang omah ki jam 6 aku lagi tangi. Tangi mergo digugah. Iya, mergo digugah nek ora digugah ya ora tangi karang ya. Aku nek kocap turu ki wis kaya kebu. Wah iya. Tenan kuwi, Nduk. Iya, mergo saka wah jan awakku rasane ora kepenak-kepenak rasane ora karuan kae. Iya. Ning bot-bote aku kepengin ketemu sartane kowe nyendikani dawuh para warga masyarakat ing dusun Blado kae ya ngapura, Nduk. Ya nyuwun pangapura ngersane para warga. Iki sewengi dadi wayange dadi tokoe buta terong kabeh men.
Wah iya, ya ora apa-apa mak ya karang saiki iki lagi usume wong flu. Wah karepku ki arep usume flu aku ki ora usah melu ngono lho, Nduk. Ya ora apa-apa disyukuri ya. Wis iso mangan wis alhamdulillah. Oh lah iya. Iya. Ngaturke panuwun sartane ngaturke donga. Heeh. Muga-muga para warga masyarakat ana ing dusun Blado Patarana kene anggone wis kepareng nindakake upacara adat sedekah bumi utawa bersih dusun. Iya. Muga-muga panjaluke ya Nduk ya. Muga-muga wiwit bengi iki nganti kahanan sing kecandak sartane kahanan selawase warga masyarakat ing dusun Blado Kalurahan Patarana didohke saka Rubeda, didohke saka Sengkala. Amin. Dicaketke marang Karaharjan lan dipayungi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Mak ya. Diparingi gangsar lancar apa kang dadi gegayuhane para warga masyarakat. Iya, sing padha tetanenan muga-muga tandurane dukun sewu tuh ngrembaka panene melimpah. Amin. Tandurane apik kabeh. Iya Mak ya. Sartane sing padha bebakulan muga-muga bisa kulak murah adole larang. Amin. Sing padha dadi pegawe muga-muga iso enggal mundhak derajat lan pangkate. Amin. Sing isih joko isih prawan muga-muga enggal ketemu jodhone. Amin Mak ya. Sing isih randha muga-muga ya enggal ketemu jodhone meneh. Amin. Sing wis tuwa-tuwa muga-muga sing sepuh-sepuh muga-muga diparingi semeleh, diparingi yuswa kang manfaat. Iya, bener. Umur ki nek ming dawa-dawa tok ning ora manfaat. Kuwi tanpa guna kuwi ming padha wae, Nduk. Oh lah iya. Sapa wae nek ming dawa-dawa tok ora ning manfaate kuwi. Oh iya. Heeh. Matur nuwun. Para pranata gama, para ingkang tansah nindakake marang kabecikan muga-muga diparingi umur ingkang dawa lan ingkang manfaat. Amin. Sing jahat-jahat muga-muga enggal mati. Amin. Lho, aja. Kok mati. Aja diamini kok sing jahat-jahat ki ya ora ana wong jahat ki ning donya ki ora ana. Eneke ming wong ora kelegan sartane wong jahat ning donya ki hanya karena tidak ada kebaikan di dalam dirinya. Oh iya. Padha wae Mak ya. Bakune didongake sing apik kanggo para warga masyarakat ing dusun Blado iso ayem tata titi tentrem gemah ripah karta tata turta raharja Allahumma amin. Ya. Matur nuwun Mak. Ki ngaturke panuwun ngersane para tamu undangan. Iya. Sing kepareng lenggah panjenengane Bapak Wakil Bupati Bantul. Baikpun Bapak Haji Aris Suharyanto SOS MM. Heeh. Uga matur nuwun kanggo benjane Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, Nduk. Heeh. Uga Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul kemareng nglenggahi. Heeh, Mak. Uga ngaturke panuwun kanggo benjane Bapak Haji Espriyatun Kadir Triatmojo. Selaku Dewan Provinsi DIY. Heeh, weh matur nuwun. Karo benjane Bapak Penewu Bangun Tapan pun Bapak I Nyoman Gunarsa ya kepareng nglenggahi. Heeh. Uga jajaran Forkompinкап Kapanewon Bangun Tapan sartane benjane Pak Kapolsek Pak Dan Ramil utawa ingkang mewakili miwah jajaran Pamong Kalurahan ing Patarana matur sembah nuwun nglenggahi. Iya. Uga benjane Bapak Ketua Bamuskal lan jajaranipun miwah sedaya Bapak Dukuh sak Patarana. Oh iya. Iki tirakate warga masyarakat nyuwun ngersane Gusti ya Mak ya. Iki sesuk wis malam 1 Sura lho. Oh iya. Dadi tirakate warga masyarakat ki sesuk ya paling ora ning kene wayangan meneh. Oh. Iya Mak ya. Ya kuwi ya bagus kuwi prayoga kuwi. Iya. Heeh ngaturke panuwun ya Mak ya. Ya. Sartane iki tak wacane. Oh iki tamu undangan padha, Nduk. Oh iya. Ki yo ngaturke panuwun kanggo ngersane pengurus Sanggar Seni Mekar Budaya Blado. Heeh. Matur nuwun weh. Muga-muga dilancarke rezekine ya Mak ya. Iya. Ki rangkaian acarane ana 5 acara, Nduk. Heeh. Sing pertama ya kuwi ana Blado bersolawat. Bar kuwi kenduri
Terus apa? Terus kira budaya banjur pentas seni. Pentas senine apa wae? Sembarang werna-werna ana. Banjur puncake bengi iki pagelaran wayang kulit iki, Nduk. Oh ya matur nuwun, Mak. Iya. Iki nawala akeh iki kudu diaturke. Saking Udi Kambing Maramulya, oh penjare Pak Mulyanto rawuh. Saka Ndarapan RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul. Nyawisaken Dewan Akeka masak gule, tongseng, sate goreng, nasi box siap antar sampai tujuan bebas ongkir. Oh promosi ya Maya. Iya. Monggo ingkang ngersakaken ugi nyawisaken hewan kurban kados sapi kalian kambing. Salam-salam kagem Mas Darto, Beji lan sedaya pamong desa Mediarjo. Mugi Ansor tansah sehat lan lancar. Amin. Matur sembah nuwun. Saweripun transfer 100.000. Oh iya. Terus iku saking Pandemen Dalang Kisah Pandemen Wayang Kulit nyuwun lagunipun Ayang-ayang. Ya nggih, ingkang minangkani Mbak Niken. Matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa mugi sami pinaringan kesehatan keberkahan sedayanipun. Amin. Ya. Wis sindan awake dhewe nggawa 1 2 3 4 5 6. Oh iya. Dikenalke Mak iya. Ayo Mbak saka sing cerak dalang iki Mbak. Heeh. Sindan kali enting. Oh enting kowe iki ra ngawur ra. Ngono-ngono kowe aja ngiri gudha karo kuwi mengko sewengi suluk ora digenteri. Men. Ayo Mbak, paring asma sinten Mbak? Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu. Sugeng dalu ning sapa sampean ki? Sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Nggih. Blado. Nggih Mladu. Potorono. Heeh. Nggih. Sugeng mirsani ringgit Purwo. Sehat-sehat kagem sedaya. Amin. Dungane apik Mbak. Nggih. Iya. Paring asma sinten kenalan jenengan? Kula. Nggih. Niki rada beda kula lajeng kenalan. Lah beda pinten? Pripun? Beda kok beda pripun maksud kok beda pinten? Arep tawa apa piye? Enggak, Mbak. Paring asma sinten? Aku nglangi Aku nglangi. ning jero ember. Wah. Embere sepira? Nglangi kok nang jero ember. Nami kula Anggi. Gawane sing gendhe. Wah. Masuk ora? Apa? Masuk ora? Ayo masuk kok sing gender dadi lan renane kok ya. Iya. Piye mau parikane mau? Aku nglangi ning jero ember. Heeh. Nami kula Anggi gawane sing gender wae ya. Oh lah iya. Masuk ya, Pak. Di streaming ra apa-apa. Orang iki Aman di streaming aman. aman nek sampean aman, Mbak. Kejaba nek. Yo monggo matur nuwun, Mbak. Iya. Pi dalem sing pundi, Mbak? Mbak Anggi. Iya, diterangke Mbak Anggi asmane. Iya. Nggih. Magelang sakniki. Wah, nggih. Wah, jan. Saya kental. Iya. Matur nuwun Mbak Anggi. Iya, ampun. Ndak sing genter engko mara-mara ucul engko. Iya. Kiwanipun Mbak Anggi sinten, Mbak? Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Bu Limbuk Bucange. Injih. Nggih. Paring asma sinten? Kula nggih parikan iki. Lah iya no, wis diwiwiti saka Mbak Anggi parikan sampean ya parikan. Ning kula ora nek sing nggawa iki niki. Ayo mandiri ya dicangking dhewe. Sarang-sarang mawon nggih. Paring asma sinten, Mbak? Open opok. Margai roti apa piye kok opan-opan? Nggih parikan nggih niki nggih. Iya, Mbak. Ayo Mbak Anggi wis miwiti nggo parikan sampean sak teruse mrene ya nganggo. Iya. Aku rasa nganggo laras. Oh ya. Terserah. Nonton film Jepang ning dhuwur amben. Nonton film Jepang ning Duramben terus. Filmnya apa, Mbak? Genji apa? Film
keluarga, sinema Apa? keluarga. Oh, Doraemon. Ya. Oh iya. Nonton film Jepang neng Duramben. Saya tau menengah aku lali. Odar. Piye mau? Ambuh. Menengah saya menengah, aja dipedot. Nonton film Jepang neng dhuwur amben. Miru jarek karo Mas Alpan. Modar. Kesebut meneh kowe. Nderek tepang nami kula Niken. Nggih. Sinden cantik sing tesih perawan. Nggih. Perawan. Tesih perawan Mbak Niken nggih. Alhamdulillah pulih. Oh, nggih. Perawan melih. Nggih. Kang Putra mboten nderek. Lho perawan kok putra iki lho. Oh, sing enten ngomah bocah loro niku Kang Rayi ta niku adike ta? Nggih, Oh, adik-adik nika. Oh iya, Mbak Niken asmane iya. Dalem wis ngendi, Pak? Kula saking Bendung Semen Gunung Kidul. Oh, nggih. Bendung. Iya. Bendung Tangis. Iya. Matur nuwun Mbak Niken. Kiwane Mbak Niken sapa, Mbak? Iya. Iki selendange beda dhewe kok. Lah nggih, lah jenenge wong nusul ya sak nyandake to. Oh iya, sak karepmu. Kok, Mbak? Nggih, sugeng dalu Mbok Cange, Mbok Nggih. Mbok. Sugeng dalu. Nggih, niki kula nggih ken Iya. pantun. Antun kabeh parikan ya sampean ya Nggih. parikan. Pantun peparian iki. Lah padha wae pantun iki bahasa Indonesia parikane Iya. basa Jawa. Rempelo ati dibumbu pindang. Dibuntel klaras kecemplung geni. Nggih. Kula Yanti sinden saking Panggang. Sinden ansor laras sing paling ngangeni. Ayo GR ora apa-apa, PD ora apa-apa, ora apa. Lah sapa sing arep ngangeni sampean iki? Lah mbok menawa. Oh, wae. Ha iki penggemarmu akeh kok anggere Lah, sampean gitu. ngadeg ngono terus. Lagi penggemar-penggemar kula niku lho terutama sing kangen niku. Oh iya. Mbak Yanti saking Panggang. Nggih. Oh iya, ya kiwane. Wah iki. Butane Galiuk iki. Iya. Yang dalu. Good evening sedaya audiens. Lek, bahasamu kok keme Inggris. Heh? Bahasamu kok keme Inggris. Lah kepiye to? Kowe iki wong Jawa ora wong Inggris. Oh. Good afternoon. Awas saya parah iki wengi sugeng dalu ngono wae kok mah bahasa Inggris barang. Sugeng dalu. Kowe iki wong Jawa ya njunjung bahasamu dhewe kowe iki. Ya kadang kala men ketok rada wah ngono lho. Wah apa? Wah kentir tenan ngono, Mbak. Ngene, Mbak. Ning lah bener to good evening. Ya bener, niki Nah. saorane karena sampean ki wong Jawa ki ya njunjung bumi kelahiranmu mergo basa Inggris ki inspirasine saka basa Jawa. Oh iya to. Oh iya, Kae. Basa Jawa melihat, basa Jawane ndelok. Nek bahasa Inggris ki ndelok ki dua suku kata. Nde karo LOOK, ndeluk. Iya. Basa Jawane ndelok, artine melihat. Iya. Basa Inggrise ndeluk, artine ya padha ndelok. Oh iya. Ayo ndelok parikanmu. Nggih, audiens tolong cakep ngono ya. Karmu. Ya. Sinten, Mbak? Asmane, Mbak? Wangi-wangi oke nyamuk. Cakep. Lah kok nyokot bathuk. Cakep. Arep piye? Kula via saking Pathuk. Cakep. Sinden sing paling kinuk-kinuk. Tak kira nek sindan sing paling petruk ngono. Oh ya. Aku sindan sing paling ginuk-ginuk. Apa iki piye wong awakmu ki wis isine kaya rethok kowe mau ning kono mah jajan sate koyor. Ha piye kapan nek arep puru? Ayo gajeh tok ta. Ya ora apa-apa. Nggih. Mbak, sapa Mbak Via? Oh iya. Kiwane? Bluk. Durung-durung kok wis bluk lho. Ayo, Mbak. Wah, nek iki ya temonjo tenan. Ya iya. Sapa mau?
Jangan nganti kemlekeren nek iki. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih. Dalang. Paring asma sinten Mbak Yu? Mangga. Lajeng para warga masyarakat urip Tepang. Nggih, kula nggih gadah Oh iya. pantun. Iya, coba. Kendang batang lampah 3. Gending semu kirang ketuk loro. Lah kok anune dagduk-dagduk iki apa ya? Ayo blak-bluk memang. Yo, dipacutke. Derek tepang nami kula Yoga. Saking Magelang wis duwe bojo. Oh, iya. Sisan, tak umumke sisan ra apa-apa, Mbak. Lah ndak ra diumumke kok tekan omah. Wah, iya. Iya. Oh, tenan. Ndak ora eksis jare. Iya. Pun. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih. Mbak Yoga. Nggih. Iya. Piyayi putri asmane Yoga. Oh iya. Ya ora apa-apa jenenge ya bebas kok ya. Iya. Sing pojok piyambak, Bu. Lah iki tak lehku ngundang Bu karang ya sak umurane Mbok Deku kok ya. Iya. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, nggih. Kula ya arep kenalan. Ya ulah nggih. Ben terkenal jenengan kenalan, enggak. Oh lambemu menawa payu. Kuwalat lho. Tuku klambi menyang pasar. Nggih, caket. Mampir warung tuku iwak. Nggih. Kula tarni saking Lipar. Sinden tuwa gawan kotak. Oh, gawanmu to, Yung. Gawanku ngapa? Ora trima. Lah iki sing apa? Ngutuki dupa aku ki ya iki. Iya. Nah aku mayang ki mesti kuwi sing ngutuki dupa terus. Oh iya. Teges tok suwun berkah sawape. Lah iya, heeh. Iya, matur nuwun Bu Tarni nggih. Iya. Nggih, Mas. Nggih. Garwane anu ngendikane putrane nggih nderek. Nggih. Oh nggih. Sing asta kenong nika nggih. Nggih, Mas. Iya. Rasah dikon pantun genah ra iso. Nggih. Mboten ajeng kula kon kok. Kowe kula kan joget serampat mawon. Iya. Matur nuwun Bu Tarni. Iya, iki sinden-sinden dikenalke kabeh. Iya. Iki awake dhewe ya diberkahi dirawuhi karo guruku ya seniorku saka Jakarta. Oh iya. Saka ngendi? Saka Bekasi. Oh, ngene Pak Dedwi. Oh iya. Matur nuwun sesuk. Sesuk kowe ning Bekasi ya arep diberkahi. Heeh. Aku ya jane pengen mampir ning daleme ning aku ki ora ngerti. Ah ya sesuk njaluk Sherlock. Cedak karo. Oh, nggih. Ngene putrine ngendi aku ora roh kok. Padha wae lah ya, ki ngatur ketembangan, Nduk. Nanjake sinden, iya. Iki mau Pak Mulyanto ki mau ngrasake lagune bebas nderek. Oh iya. Disukani. Ayo caping apa? Lancaran bersih desa, Nduk. Mergo iki njumbuhke marang swasana lan kawontenan. Oh iya. Sing bawa sapa, Mas? Wiraswarane. Lah wiraswara ya kon tetepangan nganggo parikan. Oh iya. Saka sapa? Saka sing sepuh dhewe kaya Pak Pardi. Ayo coba. Ayo yuk parikan sik. Ora usah, Ding, wis tak badarke jenenge Pak Pardi kok ya. Iya. Apaan iku? Ya. Bawa Pak D. Coba. Apaan iku? Ayo di Mas Parjo. Ya men rata kabeh. Wah iya. Dadi. Ayo Pak Parjo. Dadi kewan
Cipan baku Mas Joko. Ya, Mas. Ayo Sing gantem suantene, Mas. Aja. Ayo, aja ngono. Ayo, ngono, Mas. Kowe kok maido wae. Coba. niki rada bindenge. Oh, bindeng. Kenapa-napa? Ayo bersih desa Mure Pak Pardi. Ayo kembali ke Pak Pardi. Coba. Mure ada Nganggo tanda baca. Piye? Sukar sakit. Ya saiki sareng-sareng. Oh ya. Wong telu iya. Mas Pardi, Mas Joko, Mas Parjo. Ya. Coba. Ya. Jiro lu. Sing ngakon ngitung barang iki sapa? Wah, jan Mas Anung. Oh, Mas Anung iso. Ya Mas Pardi kuwi nek ning Jakarta kono kuwi jelane Mas Anung. Oh iya. Siap. Ya, coba. Kiyak-kiyak dia tumandang karyo. Hatiku wajiban aku. Ayo bersih desa. Mure ado Sukar sakit. lihat aku. Hatiku wajiban aku. Ayo bersih desa. Mulai ada sukar sakit. Lihat-lihat hati aku mengatakannya. Bakule wajan janes. Iya. Bakule wajan sama sing empol kae. Miyaga nyambi dodolan wajan. Ngranu kronyos. Oh iya. Matur nuwun wis diaturke gending pambuka lancaran bersih desa. Iya. Nanjake pesinden. Ya. Seka sing ayo Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Iya, diaturi jumeneng. Saya mau tamasya berkeliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada.
Saya panggilkan becak. Arek slendro aku dah. Becak, becak. Tolong bawa saya. Slendro mah diwalik pelok kecetha wis sak bukane slendro kan. Iya. Sugeng dalu Mas. Mbak. Ja. Mbak Yoga. Nggih, sing dalu. Nggih. Piye ti? Iki kancamu. Oh wis, ya. aku urung kulino. Urung kulino sing Ora nganggo kabel. Iya. Oke, sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu. Nggih. Piyae kok le Pripun? piye? Piyae kok le mbungahke ati. Ora make up iso seragam niku lho, Mbak. Lah jenenge yo ngene yo. Sak grup nggih. Sak grup itu seragam. Nggih. Sak barang-barangnya seragam. Lambi, jare, angkin, selendang, sak barang-barangnya seragam. Ora percaya. Masa? Coba. Iya. Dongamu kanggo warga masyarakat Mlado, Mbak. Iki gek engko lagi sampean tetembangan suka parisuka. Kagem warga masyarakat Balado Potorono. Iya. Mugi-mugi pinaringan rezeki lancar, sehat, barokah. Amin. Bagas waras. Lan Lan amin matur nuwun murah nggih. rezeki. Kathah rezekinipun. Nggih. Bak-bakune dongane sing apik, Mbak. Iya. Nggih. Kanggo membangun kerukunan para warga masyarakat. Ki ana aku entuk titipan saka Bekasi. Apa? Saka penjane Pak Deku, Pak Diratno mambengi WA ning delale mambengi iki prai pentas. Oh iya, dadi isaku minangkani saiki. Oh iya. Sing dikersake rengu, Mbak. Oh iya. Bawani. Ora ketang sak ubengen dibawani. Oh iya. Enggak, Mbak. Ridu mawur, Mas. Ya. Memanise Awas. merak ati. Mbak Yoga, pokoknya sak suku kata. Oh iya. Oh nek sak suku kata iki Gur. Ngono. Ya maksudnya sak larik ngono lho, Nduk. Oh iya. Ayo. Bacaane wong Anu. Halus maneh. Kandes luwes wiragane. Nggih. Ya bluk. Rina wengi mongtra. Sik, Mbak. Iki Pripun? aja ndungkluk sampean ki. Mbak Yanti iki lho. Kula? Heeh. Patuk nek mboten ndungkluk mangke nyemprot mriko. Maksudnya bahaya mau lho ngono aja. Oh, ngeten iki to. Ngono nah ngono. Ndak ora prayoga. Oh iya. Brose kula kecer. Lah engko ndak engko ana swara mak. Ah ngono. Lah wong ra enak. Kok ngono suarane beda karo yoga? Kok suarane beda karo yoga? Ayo ono wae nek Mbak Yoga ki. Piye? Yo piye? Piye, Bos? Nek Mbak Yoga piye? Ndungkluk sik ga, ndungkluk ga. Ndungkluk men muni. Lah kok gendem kono? Kok gendem yoga? Ayo coba aku ya. Ayo coba. Sesuai papan kaya. Wong ra ana apa-apane. Iki menurut kepiye? Ayo, nah. Sik aku urung rampung. Ya rampungno sik. Rampungno Aku sik. ya ora arep ngrebut kok. Apa-apa nek ora dirampungke mah mbes sesek. Heeh. Rina wengi mongtra tapan. Rina wengi mung tratapan, ora rina wengi mung prapatan. Ya.
Kleru kowe. Iya. Lah kowe marak ya tratapan. Oh iya. Mbok menawa? Oh iya. Jadi nawangi nang perapatan. Ngapa kowe nang perapatan? Nano-nanotan. Montang manting tanjena Telepon Mas. Kang masira wong bagus Nano gampang temenan beto ya tembange rengu ya tembange rengu coba sajae mangga sajae pripun dikendangi Kang Garwa? Enuk. Ayo karang gawane kaya. Iya. Kanca plek ngene iku. Sik Pripun? endi? Sik endi kanca plekmu? Sik ngendang to. Kok ngilang-ilangi ana bojo kok kanca. Lah kanca plek lho. Kanca plek. Nek wis akrab kan plek-plek ngono. Iya. Aku ora ndek kanca ning kene. Alah. Masa. Monggo sareng-sareng. Ayo Ti. Kono kang wis kalahkan anggar balik jor aku
Jogete sing rada seru sithik, Mbak. Lah kurang seru toh? Ben krasa kaya. Iya, lah wis kemeringet kene sih kurang seru. Ayo kono, lah nek kene iki. Lah yo kono kene yo ora krasa. Maka sareng-sareng ya. Maka sareng-sareng. Mangga Mbak Yoga, sareng-sareng. Yo. Kono kang wis Matur nuwun, Mbak Yoga kalian Mbak Yanti. Oh iya. Wis diaturke iki mau saka Bekasi. Oh iya. Biasane sok arep transfer tak penging, mboten sadhe wong jenengan iki wis iso ngrawuhi berkahi mirsani kula wis matur nuwun. Oh iya. Wong yo jenengan iki pakdeku dhewe, aku ya anakmu dhewe kok. Iya. Ana nawalana. Saka panjenengane Pak Dukuh matur Wonogiri. Ngaturaken sugeng dalu. Nyuwun tembangipun Nyidam Sari katur panjenenganipun Bu Kadus ingkang nembe damel pesenan saha mugi warga ingkang bersih dusun wonten dusun Blado tansah pinaringan rahayu slamet. Oh iya. Diaturke Mak. Iya. Nyidam Sari iya. Sapa sing minangkani? Ngene Mbak Anggi no ya. Tembange tembang tembang roman. Oh iya. Ben dipinangkani nganggo bawa. Oh iya. Diaturke Mak. Iya iya. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tabel model. Beca, beca, tolong beca saya. Iya. King dalu, Mbak. Selamat apa? Selamat malam. Selamat menempuh hidup baru, ngono apa piye? Kok selamat? Sesuk toh. Sesok? Alah, wayangan lho. Iya. Besok wayangan aku lho. Iya, ora usah bayar, yang penting kanca-kanca sangonono. Lho. Padha wae kowe iki ora. Maksudnya nek karo aku ora usah tok bayar, Mbak. Ning nyangoni. Kanca-kanca sangonono donga wis. Kanca-kanca ki tok dongake apik wis do seneng banget. Tak kira nek sambatan ki ora nyangoni. Ayo nyangoni donga kuwi mau lho, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mbak Yu, Mbak Anggi. Sugeng dalu Bu Cangli. Nggih. Siapa? Cangli. Cangli ki apa? Cangekli, Mbok. Wah, disingkat barang gitu. Iya. Ben cepet lho. Apa nek disingkat-singkat ngono ki apa ya paham? Ben cepet. Oh, ben cepet. Heeh. Oh, wingi cepet kok Pak Idu. Critane ngaku. Pas ayo ki nek anu ki lagi ngono wis. Ngono. Sono. Wingi cepet tok Pak Idu. Iya. Ya sedengan. Ngaturke Nyidam Sari, Mbak. Niki Nggih. nganggo bawa. Oh iya. Nggih bawa. Nggih. Nyuwun tintingane sik. Nyuwun tintinganipun, Mas. Mas. Tintingane, Mas. Saya kendel. Iya. Ini kan pengen jare. Mbak ini kan pengen. Mbak ini kan pengen. Iya. Mas. Soalnya Mbak ini kan wis suwe ora muni. Mas, ngono kuwi wis suwe ora ngono kuwi. Iya. 2 tahun. Wis 2 tahun jare Allah Vakum. mesake. Iya. Monggo dipahami, Mbak. Duh wong ayu. Wong ayu apa wong bagus? Ayu kok bagus ya? Ayo jenengan wedok. Oh ya, bagus. Wedok gandrung lanang ora wedok ya, gandrung masa aku wedok. gandrung wedok ya? Kuwi menyalahi kodrat. Gilan. Oh, gilane. Kamu wedok gandrung wedok arek apa? Arek dientokke apa? Baleni ya? Iya. Coba. Ora iya.
Kaya Mbak Anggi iki. Hah, anggere wis kocap. Bar wayangan kae to, Nduk. Iya. Medun kuwi pamitan mulih. Pun nggih kula riyen. Lho, sarapan sih, Mbak. Mboten nika selak anu. Selang apa? Alasane iki werna-werna. Iya. Lah coba iki mengko. Masalahe gur omahe iki gur kono kuwi kok ming mburi baskom kono kuwi kok iki mengko. Kira-kira iki kok pamit dhisik apa rada keri ngono lho akhire. Iya. Umpama alasane selak. Enak. Selang ben cepet lho. Nah, omahe dhewe pentas ning Gunung Kidul mesti biasane sok ya sok rawuh. Oh iya, Mak, iya. Mula ngaturke panuwun muga-muga enggal tansah diparingi kaberkahan. Iya. Piyai-piyai sing do peparinge iki didongake ora lokak malah sansaya kebak. Oh iya, iya. Ngaturke tembangan meneh. Mbak Niken iki urung nembang. Ora si koclok karo to teke kapan. Kae kok keri wae. Iya. Maka Mbak Niken? Iya. Disepati apa, Mak? Minyak telan acap tiga anak pangine mati bayi. Minyak telan acap tiga anak pangine mati bayi. Minyak telan acap tiga anak pangine mati bayi. Halo. Halo juga. Apa kabar? Apa kabar? Baik, Mbak, baik. Ya rada nyintrit ra apa-apa. Napa pilek? Heeh, ngestumu. Mula aja sok keceh. Mboten, Mbak. Arai pilek nek keceh. Iya, iya. Kecehku keceh dit. Oh, alhamdulillah. Gleleng kae, ra gleleng. Ayo men wong ki sing penting ngumuk. Oh, perkara ndedit tenan mbok ora sing penting ndedit. Enggak boleh riak itu enggak boleh, sombong itu enggak boleh. Riak Aku ki- lho sing sugih duwite meneng wae. Riak ki sing Padha wae. baik ngono kae. Gilane ra. Ya sampean rak sugih dhuwit. Lah pira-pira sugih iki dimanfaatke. Aku ngene iki jajakke. Sapa? Aku Yo kualik kok yo. Tapi ya Jenengan sing jek cilik urung ndek butuh kok. Aku kan wis rumangsamu. butuhe akeh, ora nek sing ngopeni lho. Mosok ya tegel arep Tegel wae. Ya butuh kok ya aku yoan kok. Aku kan ngene lho, aku nek sok bola-bali dolan ning gone jenengan kae wis dingoni. Iya. Ndak-ndakane kon bayar. Aku ku ya rumangsa dipaek kene ya piye. Lah nggon aku ki warung lho, madang yo mbayar to. Ayo. Karepku ora arep tuku, karepku ora arep tuku. Sampean yo ngeyel bae. Iya. Oh, aku sing maksa ya. Meksa. Iya. Meksa-meksa nek ora dipangan ra ya piye ngono ta. Sampeyan tak takoki lha wis makmur urung, Mbak? Urung aku dimakem aku. Ngono kuwi. Dimaem apa wis enak. Enggak. Kersanipun tembange Lagunipun permintaan apa pamundutanipun menapa? ayang-ayang ki mau. Saking Oh, iya. sinten? Saking mbok iki mau tulisane. Wis transfer 500.000 jane Mbak iki, Mbak. Teng sinten? Rekeningku. Ya nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe. Ah butuhku akeh kok. Ayo sampean kok ya minangkani lagu ngono lho ben dikira-kira rame. Oke. Kalih sinten duete ayang-ayang? Kali Pak Wardi. Mas Aril coba. Coba Mas Anung. Mas Anu. Mas Anung. Iya. Karo aku weh, ya. Sampai orang mlebu kok. Boleh, boleh. Saiki aku selekas mlebu meneh, mlebu terus. Oh ya, alhamdulillah. Iya. Ayang-ayang di garap cara langgam ngono kae. Oh, iya. Ora rampung nek ngono. Weh, ameng kari, megah matur nuwun Mbak Niken. Matur nuwun, makasih Iya. nggih. Meng kari apa sok bacotno. Ayo meng kari wis, ngono ta? Iya. Meng kari nyelehke, meng kari ndudut. Dudut apa? Sing jaipong lho meng kari ndudut. Kan nek jaipong ke drijine ditaleni karo jaiponge. Oh iya. Meng kari ndudut driji sikile kanggo jaipong. Iya. Nembang sijine. Sapa? Si kentir iki men nembang. Oh iya. Sapa? Mbak Via. Sepati. Putrak dan sakit kepala, putrak datang kapan saja. Putrak ada obatnya, obatnya datang kita semua. Butrek dan sakit kepala. Butrek
Putra. Ada obatnya. Obatnya nonton kita semua. Hehehe, apa? Ayo mbong, spotku kok kuwi. Wong biasane sing saya mau tamasya. Wis disepati kuwi mau ki wis nerima wae ora usah komplain. Wong Ya. kari nglakoni kok. Enggak ngaturke, kula nuwun sik, mau ngaturke soalé. Lah mau kan wis aku. Lah, mau Good evening sedaya audiens. Kae mau ki perkenalan. Oh. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Dumateng sedaya para warga Mbladu Patarana Bantul mriki, mugi-mugi sedaya warga mriki pinaringan bagas waras sehat wal afiat, rezekinipun lancar, ingkang tetanen nggih panene kathah, ingkang gadah kos-kosan nggih sing ngekos kathah, ingkang Kok ngerti nek kos-kosan barang kowe iki? lho. Piye to? Pasaranmu ngono. Aku ki niate arek golek daerah kene iki. Oh iya. Sesuk. Arek ge apa? Arek ge apa? Ya nggo ngekos to. Kos kosmu sing jejeran kan apa ge apa? Arek pindah kene aku ki arek golek transitan sing luwih cerak ngono lho maksudku ki. Iya. Intine nek mriki ki wong wargane ramah-ramah. Heeh. Nek ketambahan aku nak ya ora apa-apa to. Apa? Dadi warga kene. Ayo warga kene kowe ngirane nek kowe neng kene iku terus warga kene ngirane nek wong edan guaan anyar meneh kae terus ngono warga kene kok ngarane. Ya ora warga kene malah do bunga nek aku ning Ah kene. iki nek nang omah ki wis dasteran kayak amburadul kae nduk kowe nek ngerti. Wah jan Gusti Allah. Ngono-ngono kok wingi kok nyumbang lagu pas nang Semarang. Ya men ngono-ngono kae dasarku rega 35. Aja ngece. Iya. 35. Heeh. Ayo Nggih. pas. Tembange Liwong. Wah. Liwong. Heeh. Liwong. Sinten niki sing nyuwun niki? Ayo. Niki sinten niki sing nyuwun Liwong niki wau? Ayo. Non? Itu temennya Pak Pardi. Iya. Oh, temennya Pak Pardi yang dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Oh, nggih. Oh, dari Wonosari. Oh, Wonosari. Nggih. Liwong. Kowe kudu diaturke. Nggih, panyuwunane sinten? Panyuwunane sinten? Aku mau saka main tok titipan soalnya. Alah tenane, lha ndi titipane? Titipane ndi? Ayo mengatur kok ya. Oh, atur to. Oh, alah. Iya. Kowe ki aja ngarep apa-apa. Aku ki gur nanjehke. Nanjehke apa? Mbok menawa atur ki biasane ki ya atur. Nggih, Liwong. Ana apa kowe iki? Kowe ki aja sok senenganmu aja sok ngebyah-uyah. Ana lagu. Dibawani mboten? Bawani. Heeh to. Ya ora. Heeh to. Ora. Kudu dibawani kok. Bawani kowe wis takon ya diwangsuli bawani kok ya. Men tonjo kalau. Dadi ora ming tonjo nyawang wonge ne ya tonjo ngruke suarane. Hah? Waduh. Pripun, Pak? Jare wegah nyawang wonge iki. Lah iya. Lah napa kula tak mandhap mawon, Pak? Kula tak mandhap mawon. Lah kok njo medun dadi selawe. Marep dituku. Lah kula men dastere 35 ki, Pak. Lah tesih kurang no niku. Mosok angger-angger rego kanca terus. Ayo padake apa? Ayo. Liwong. Liwong dadas.
lagi. Sik. Mbah Legi arep maringe. Heeh. Mboten. Wong niki wau panyuwunane Mbah Legi kok. Paranono mumpung ora ana Mbah Putri yo. Nggih, Pak. Wah, pindah ngarep. Iya. Lah jane pumpung ora jejer ke? Iya. Wah, jane. Dekrek. Gedroke ta iya. Ya mengko to. Ayo biasane sela-sela ngene iki nek garapan iki nganggo ngono kuwi barang. Kuwi joget muter-muter penekan iki. Wah, gak pramen Anomanobong. Wah, jos banget kowe. Oh, mbok kapan-kapan nyanyi Anomanobong, Mbok? Heh? Kapan-kapan ini nyanyi Anomanobong? Bar iki. Yo ora sesuk. Bar iki wong lemu umum kene-kene ya nyanyekno ning kene bar iki kok ora. Iki kok. Nggih. Mumpung anomane wis ana. Iya. Sapa? Dhewe. Ya Piyambakan apa, Bu? karo anu sis apa? Mbak Niken ya. Ayo. Iya. Bu kula bonusi. Ayo kono pesugihanku gak Duk. Kono mangkat kono. Golek kas. Pesugihanku. Ayo. Tuyul wedok iki gak mangkat ya. Bu kula mimik riyen angsal to. Lah kowe ora SD mimik kok mimik. Salah. Lah kan gawa dhewe to, Via. Siki oh. Gak aku karo kowe, wedi aku dhewe. Iya. Wah, jane. Biasane ngombene nganggo galon, nek ora galon ra trimo. Iya. Saiki galon regane mundak, Mas. Heeh, kono. Masuk kono. Amit nggih nyon sewu niki. Heeh. Niki sendalan mboten? Ora sah. Biasane kowe tandur kok ndak sendal. Kowe iki aja ngono kuwi to. Lah Amin nggih Pak, Bu, nyon sewu. nggih, Mbak. Nggih. Aduh, ya ampun. Sehat-sehat nggih. Nggih, Bu Legi, kula. Amit Nggih Pak, nyon sewu. Kasih jalan. Bu Legi disander Bu Pait, ya. Bu Legi. Sing tak maksud Bu Pait ki sapa? Ayo sapa sing rumangsa? Bapak. Disalami kuwi kabeh. Nggih, nggih. Oh. Lah iki ora rampung tekan sesuk-esuk tak salami kabeh sampeyan iki. Nek kowe nek ora mergo bapak-bapak kowe ora tekan kene kok. Iya. Wah, iki Mbak. bapak tentara. Wis iki. Oh iya. Mang garuk Pak niki Pak. Biasane kowe wedi to Vi karo. Lah kan pun besti nggih Pak, Pak. nggih, Pak. Aman nggih Pak? Aman. Heeh. Wong nek ketemu polisi ki angger garukan ngono kuwi Via ki terus lemuni. Piye? Sekedap nggih Pak, udut-udut riyen nggih Pak nggih. Pak. Nganggo semaya barang. Nggih. Monggo. Iya. Mriki niki. Wah, jantan namane ijo royo-royo. Apike? Entuk go mulih lagi. Ngawur. Kok open men lho apa mbok go mulih. Mriki nggih Bu. Nggih, oke. Wis salim Mbah Legi ora? Ampun. Kapan? Weh, kepiye to doan ki? Wah, Mbak weh. Legi ki jan idolaku ki malah. Kowe iki anggar sing sugih kok idolamu. Sugeng dalu, Malegi. Sugeng dalu. Matur suwun nggih. Oh, digawa bendahara Vi. Kok ngono kuwi? Mbah Legi ora nggawa apa-apa iki bendahara Mbak Legi iki. lagi ora nggo apa-apa. Ibu sing ngasta Malah Ibu. Oh, nggih. Terima kasih Mbah Legi, Bu Legi, kalian menika Bapak ingkang saking Lampung ugi terima kasih nggih Pak Ibu. Hah? Pon, Bu. Sampun iki sampun. Jek, pon tak bonusi. Terima Wis ora kasih. kempis-kempis no? Nggih, lah kula nek kathah mboten kempis-kempis, Bu. Oh, lambemu. Harus napa? Monggo. Ya yuk. Maju sup. Pripun? Maju sup. Keluar melu aku. Sing dingin apa Bu? Nggih. Sangoni ya. Kowe mriko Sing diopeni dingin mriko. apa? Didusi niku dereng adus niku. Nggo tuwen-tuwen. Kaya nggih. wong edan melu didusi. Lho, arang-arang lho sing gelem ngopeni wong edan ini Oh, iki. sik diopeni nggo ngopo sik genahno. Genano. Dingin apa Bu Via dibeto? Di Via sing dibeto niku dingin apa? Oh, nggih duwen-duwen. Nggih tuwen-tuwen. Kan anu to, Mbak. Mbah Legi iki mbangun joglo. Joglo karo omah. Lah ning kono ora enek tukang ngepel. Oh, Iya. Via kon ngepel ngono.
Iya ora apa-apa, aku apa-apa gelem kok dadi apa-apa. Oh ya. Nggih. Matur suwun nggih Matur Bapak nuwun Ibu sedaya saya kemawon. Tepuk tangan dulu dong. Iya, terima kasih. Aku kembali lagi ya. Iya. Ora Sepoti disepoti dong, nggih, sepoti sepoti. dong. Ora sah. Alah, Jan. Mandiri to. Heeh. Nggih, matur Nyun nuwun. sewu. Nggih, amit-amit amit. Iya. Wong ejo keringetku biuk-biukan. Lah nek sing biuk-biukan liyane ra. Iya. Untung main keringete. Iya. Wis wis jam 12:04. Oh ya. Lakone diteruske, Mak. Iya, wong iki wingi sing dawuh karo aku lakon Petruk mbangun desa iki ya panjenengane Mbah Legi kuwi. Oh ya. Wah, aku ya judeg iki. Iki aku rong mikir terusane piye lho, Nduk. Waduh. Kaya ora mbok siape. Wis men wis. Wis bakune aku, bakune lakone kuwi. Oh ya. Sak mlakune wis ora gagas. Ya. Ya tak dherekake. Kirim pate kasih nggo punden dalang. Oh ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para punden dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya, dipikir karo mlaku. Ya. Tansah marmaring sukma Sinaksmaya winaya ing sepi sinteleng ing kalbu pambukaning parana talen saking liyap-layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kawusan kang manjing kula sagan sakaro kula gantung kecapo ingkang mapan ring tapel mates negari ing Selapura Wardaya wonten sak pinggiring griya Gudha Saloka nenggih sanjaripun lancur-lancur Pandhawa miwah nata ing mandura Sang Prabu Baladewa ingkang ngrantu dhateng kabul kawusanan Sang Lurah Bagong Arsa mboyong dhateng Sang Juragan Petruk kantong bala nalika semanten candare pating bleber pating Calyayah Tirta blabar ing daratan